Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Mitra, pengajian disampaikan beliau Profesor Dr. Kiai Haji Abdulghafur, Pondok Pesantren Sunan Derajat Pacitan Lamongan, menjelaskan tentang mukjizat dari Bismillahirrahmanirrahim ketika dibaca 786 kali. Insyaallah bagi yang pengangguran akan segera mendapatkan pekerjaan, bagi yang kesulitan ekonomi akan diberi kemudahan dalam mendapatkan ekonomi dan lain sebagainya. Seperti apa penjelasannya, kita simak bersama pengajian disampaikan oleh beliau Profesor Dr. Kiai Haji Abdulghafur dari Pondok Pesantren Sunan Derajat Pacitan Lamongan. Selamat mengikuti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa manuta sapane wong taala iku maca sapa man. Taala iku maca man ing bismillahirrahmanirrahim. Ping piro sitami atin ping piro sabami atin wasitan wasamani namaroh sabami atin pitung atus wasitan lanem wasamani lan bolung puluh apa ni marotan ambalani. Sopone wong sing gelem maca bismillahirrahmanirrahim ping 786. Eling 786 iki muandine setengah mati. Bahkan sampe isune sampe rumah tangga. Kok kerepotan penggawean, kerepotan dolek pangan, cukup njaluk ring Gusti Allah lantaran maca bismillahirrahmanirrahim ping piro? 786. Saiki yo kenek sampean ujian supaya diparingi lulus maca bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim ping 786. Khususe sing nakal-nakal yo, sapa sing nakal kenek pil kuplu, kenek apa minuman toak terus yo waras carane ngilangi gak ono ngungkuli lantaran maca bismillahirrahmanirrahim ping 786 sedilu sampe menitan gak sampe jam-jaman mosok ora gak betah. Nek dicoba timbangane nganggur ngelamun maca bismillahirrahmanirrahim ping 786 iki khasiate luar biasa. Bahkan zaman besok kepengen tadi penggede-penggede dirintis mulai saiki latihan dungo. Dungo ini gak usah sunat kaji, cukup maca bismillahirrahmanirrahim sawacanan ping 786. Nah itu jumlahnya ono corokone bismillah. Iku nek dihitung abad jadun A1, B2, J3 iku 786. Khasiate kanggo apa? Di antara khasiate nek nalikane diwaca ala kondhin minal ma'i yang ngatasi sak wadah sanggo banyu. Ala kondhin ngatasi sak wadah minal ma'i sanggo banyu. Wasako lan ngombe aken sapa man. Wasako lan ngombe aken manhu ing mak hu ing banyu. Liman kedue wong apa kang seneng kemane do belur ya. Liman kedue wong sitoke wong sitoke man ya. Liman kedue wong apa kang seneng sapa wong ku ing mantala. Gak tepak mana ya. Liman kedue wong apa kang seneng sapa mantala ku ing wong. Kang seneng sapa man ngarep ing wong ing man nguri. Ahapa muga seneng sapa man nguri sapa wong man sing nguri yo ing man ngarep. Dewe wacane mene. Dadi man maring wong ahapa kang seneng sapa man ngarep man talaha ing man ahapa. Ahapa muga seneng sapa man ahapa ing man talaha. Kuban kelawan seneng syadi dan ya ilu syadi dan kangku anget ki
lanang cungrungono sih wedok tak kandani. Itu besok ni sama dibucu yo supaya bucu sama cat. Apa yang kau cinta tergila-gila ring sampean sampai lupa daratan. Nek kapan nyugoi kopi nyugoi wedang diwacak no Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim 786 sebulan no kopi ni sebulan no wedang ni. Jadi umbi bucu ni wah tergila-gila enggak. Cinta ring sampean tapi ring bucu ni lah ya sering pacari eling-eling itu di bucu sama itu seneng sampean setengah mati ini sama nyugoi wedang kopi utawa teh utawa banyu wacana bismillahirrahmanirrahim ping 786 sepuluh nak wedang ya jadi umbi mari ngopi lah mengsameng semua. Sajane muring-muring ora sido ngono kok ga iso ini bojone muring-muring dipasangi liwat disukai kopi diwacana bismillahirrahmanirrahim ping 786 lho kirang apa-apa ya iso lho gak dicetakno dodo menala-nala ngerti belah ini lana-lana ngerti diwacara pacari buyar kabe malana pacari gak nuli bokongi belahi sampean gak dicul-cul lho lho kangge supaya cik seneng tapi gak ikut tok lho cah supaya saman besok nalikane selamatan yo supaya sak desa kabe seneng sampean lho ngombene didungani Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim 786 sepuluh no gue teh sak ceret utawa sak wadah gede banyu ne di popo ngombe opo lagu diombe no wong sak diso seneng sampean sedoyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sahabat mitra, demikian tadi telah kita ikuti bersama pengajian dari beliau Profesor Dr. Kiai Haji Abdul Ghofur Pondok Pesantren Sunan Derajat Pacitan Lamongan tentang fadilah dan keutamaan dari Bismillahirrahmanirrahim dibaca 786 kali. Sahabat mitra, jangan lupa untuk satu kebutuhan silakan diamalkan Bismillah 786 kali memohon kepada Allah untuk satu kebutuhan. Sekian dari kami, mohon maaf bila ada khilaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.